Iblis laknat keparat kere weh. Putra Birawa ya. Wah. Oh, wes, katot, mancolot mangibul, mancolot mangulon, yer bos, wah, lengke sang santri ya kang jare dening Anoman si ketemu teman bos, kang kudu dua sak jroning alun-alun, Rawana Raja man. Wah, wah, katon sakabeh para kekewanan manuk-manuk padha mabur manuk katon numtuhe wedi dening sapa pawongan kang mencolot mangidul mencolot mangalor kemal sajake rupane putih coba tak tamane lenggo tak burune ora dadi katon remane ngelon yen durung wani goyak-goyak kae hop hop wah urung dadi bebuangae atiku Anoman yen urung goyak-goyak negara Kalengka Diraja oh anggodo kae sajake anggodo buru aku do dok ayo yen kaya mangkono tututono sak layonmu dok mandek kok dhisik yen pancen kowe darbe watak Satya Mahabharata apa mandek ayo perang tanding lawan aku anggodo iki lho seketekmu merah dok coba ya apa kan pancen yen tak tamat-tamat ke kae sajake Anoman sing bakal goyak-goyak Kalengka Diraja krana badhe boyong Dewi Sinta hubba he la he lo bakal dadi bebongae atiku yen aku wis bisa loncat ngalor loncat kidul coba tak kilanane kaya ngapa Kalengka Diraja ambane sepira ayo tatak tak adepi sak lutaing dodok men hop ya lo yuk yuk lah hey opo hey lo cas hey hey op la ya op weh lelunjakan katon sejogetan weh jingkrak nang apa man mandek ning kono coba tak tutut iki lho anggota bakal nyusul saka ing kabeh lelakon ayonmu kere ya hey
Ha ha ha. Up. Ya ya ya. Hey. Ha hop. Ya ya. Ya ya. Ha ha Kumricik kremise wos teka sedhela maneh bapane wos teka nyangake aduh rika betana bungkus serak iku isin apa ricik kumricik kremise wos teka sedhela maneh tatane wos teka nyong kaget aduh rika betana bungkus serak iku isin apa mau len pas padake sadaya godho kang nguber-nguber sajroning lelayanku wonten sajroning kraton Ngalangka Durudja anggonipun kawula badhe mboyong Dewi kula Dewi Suntawati aku ora bakal mundur lan uga sira ora bakal mayu yen kaya mangkono bakal tak obong ana sajroning kraton Ngalangka Durudja jero iki lho aku teko ngadepi sampeyan anggota keparat coba yen kowe wani dudono irung muda ya ini leman dasar keparat ketek elek kowe oh tak buru ngalor kowe mlayu kidul tak buru kidul kowe jebul kulon kowe keblocok dalane wangge oh iki anggota ayo mang kowe aja kaken sesumbar iki anggota bakal ngadepi sliramu ngger weh coba mandek dhisik mah ya anggota ora bakal mundur yen butuh kejur balung lan kulinmu iya man mandek dhisik kowe kena mandek ora man ya ora gelem mandek sampean tak jo ngopi lho kowe anggota lemu anggodane dak ditut anggota kena ditambul anggodane gedhi anggodane iya wah iki man kowe kok paling kurung iki piye to man wah teka parat jasira anggungsa sumbar tanding yudha lan wak mampi
Sikra waspadakno apa kang kawis tara ya iki kasekten nami maraganing lena dadya tantane bumi ikan goreng diwolak-walik kosong jebul makan kabeneran iki aku terus ramu wae yen kaya mangkon ayo tanding do iki tampanan wae modar dening aku wis keparat kowe endo endo do endo kowe kok mlayu ngalor kene di parep kaya ora bakal iso mlayu iki tambul arep putut kowe ngger weh aja wani-wani kowe nang sidem ngger mlayu kok yen kowe mlayu man aku ora bakal mlayu man iki tampanono leno pangindamu abyur semplah dadamu ngger weh ye iki lho bos obda yo wah jebul ora ndelomok tenan iki weh anggota tak cekel tangan kiwa jebule iso endo weh ya yen kaya mangkono kowe arep mlayu ning timan iki bakal tak wales ora apa oh tidak terasa otot kawat balung besi jendelane kuat kayune jati wah iki do aduh mati dening aku wah kena pusaka kowe do iya ora mlayu aman wae yo iki ya hos opo tamakno kasektenmu marang aku weh aku ora trimake ngaleng Kadiraja kok obong sampe kobong kaya ngene weh oh weh bocah cilik ya wah mati dening aku mau pecah ndasmu kowe bongkok modiar weh anggota wah glodak pior anggota mak glodak sing cilik ki mung mati mak linting loro ki engko marine gampang jupuna gedang engko mari alah demi keteki pangane mek gedang tek ketek kowe dadi tek masa ketek dadi ya pangane gedang Pak Wagira Pak Slamet nggih kanca-kanca Trenggalek matur nuwun rawuhipun wonten dalu menika weton pabrik tulok agung rokok aja bingung liya cap rencap pentung apa